Noob. Iki sing nggo samping rek. Kowe iki noob to. Terus. Susahnya membangun tenda. Terus disurung. Surung neh, Mbah. Camping pecel lele. Datane pengasih. Biasane kan nganggo bakas-bakas jagung. Pecel lele. Ayam arep bilas itu. Ayam lembur itu. Ayam ayam. Kerang ajaib. Kerang ajaib. Ngisor tuh ya pil bus kerapin tuh bang ngisor ben ngobong kancane mah dhuwur ilang. Sik baleni.